Tarawih iku anut Sayyidina Umar. Anut Sayyidina Umar diperintah. Kowe anut Sayyidina Umar ora patek tenan. Hati-hati kowe ora mlebu swarga lho. Para rawuh sedherek ingkang kula mulyakaken wonten mriki kula matur. Junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku ngendika latat tabiunna sanana ana sing maca sunan neng kula guru-guru kula apik diwaca sanan latat tabiunna sanana man qablakum urwatan zira'an bi zira'in shibran bi shibrin walau dakhalu jukhrata dabbin la dakhaltum la tattabi'unna yakti kowe bakal nganut padha riwayat iki padha sananal ladzina min qablikum ing dalan nek sunah jamae dijamak sunan sanan mufrad iki sananal ladzina min qablikum ing ambah-ambahan dalane wong sing surung hatta walau dakharu jukhradatab wong sing sedurunge kowe mlebu ndok leng ndok badakhaltum. Jadi apa sing diriwayataken dening Bani Israil mergi akhirnya al-Yahuda wan Nasar wala ajal. Iya. Jadi riwayat umat Kanjeng Nabi Muhammad iki padha karo wong sing sedurunge. Sedurunge rupane Bani Israil. Wong-wong Nasrani. Iki riwayate padha. Tapi wong-wong Nasrani Yahudi iso kabeh kulhum finnar. Nek umat Kanjeng Nabi illa wahidan. Ana kelompok sing ora iso mlebu neraka. Ora dadi kafir. Man ana alayya wa ashabi. Wong sing slamet iku wong sing netepi tindakanku, tindakane Kanjeng Nabi Muhammad, sunnatu Rasulillah wa ashabi lan sahabat-sahabatku. Kula ngaos dhateng penyapun guru-guru kula wa ashabi ae wajam pajamaatu ashabi jamaah sahabat-sahabat. Lah jamaah sahabat-sahabat itu maknane sahabat itu ijeh diikat. Jadi ahlus sunnah wal jamaah iku sapa? Ai sunnatu Rasulillah wa jamaatis sahabat. Jadi sahabat sing dinut sahabat sing nalika ijeh dadi jamaah. Ngene ku zaman Khulafaur Rasyidin Abu Bakrin, Umar, Utsman, Ali. Jadi ahlus sunnah wal jamaah iku anut apa sunah Nabi, anut apa jamaah para sahabat. Jamaah sahabat iso jadi jamaah nalika dipimpin dening khulafaul arba'ah Abi Bakrin wa Umar wa Utsman wa Ali. Ini gambar kita. Jadi ora kok anu Nabi tok. Quran hadis bener. Tapi sing lengkap. Jadi udkhulu wa natbi sunnaku. Sunnah para khulafaku. Jadi saniki kowe ahli sunnah wal jamaah ya kudu motut iku Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Contoh terawih.
Tarawih 20 rakaat. Sing gawe tarawih Sayyidina Umar. Sedulur Umar gak ana tarawih. Sing ana Qiyamul Ramadan. Mbah kula kancane Mbah Manap iku santri dilarang usolli sunat tarawih. Kowe kudu aku tarawih sik lah, kowe kudu usolli sunat Qiyamul Ramadan. Tak takono, napa Mbah? Nek ngono iku luas dong. Mergo Qiyamul Ramadan zaman Nabi gak ana. Mung Kanjeng Nabi kaprahe salat dalu 8. Ning Qiyamul Ramadan iya. Tenan. Lah tarawih iku anut Umar. Iku ana tarawih, iku ana Sayyidina Umar. Lah anut Sayyidina Umar ya diperintah. Lah Sayyidina Umar netepno tarawih 20 rakaat. Jadi ana wong tarawih ora 20 rakaat, ya dudu tarawih. Ngono wae. Pun kandakno ku sinten wonten kula. Tarawih iku anut Sayyidina Umar. Lah anut Sayyidina Umar diperintah. Kowe anut Sayyidina Umar ora patek tenan. Hati-hati kowe ora mlebu swarga lho. Jadi sakniki niku pokoke ahli sunnah wal jamaah niki meniki cekelane para kiai-kiai. Termasuk wong Islam iku kudu mulya. Mulya iku kudu enak. Saking enake wong Islam kudu duwe Baitul Mal. Baitul Mal niku sing ngedekno Abu Bakar. Jadi wong Islam kok ora duwe Baitul Mal ya dijajah kaya Indonesia iki. Ora duwe Baitul Mal. Jadi kudu anut mestine. Tapi wong ora iso piye diapakno. Nah niki wonten riwayate kabeh. Jadi Baitul Mal Abu Bakar. Zaman Kanjeng Nabi duit ora ana hadis nerangno menteri keuvangane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ana duit dibagi. Kanjeng Nabi dibagi. Wong duit iku sangka Gusti Allah. Balekne. Ora usah menteri keuangan. Nah, terus ana Baitul Mal zaman Abu Bakar. Hukume ngedekno Baitul Mal fardu. Lah wong Jawa ora ana Baitul Mal. Mulane pikir-pikir kaya kene iki. Niki Allah. Lah mulai ana Baitul Mal Abi Bakrinis Siddiq. Jadi tinggalane Abu Bakar ketok siji nulis Quran, loro Baitul Mal. Tok Sayyidina Umar. Sayyidina Umar netepno tarawih. Netepno wong Islam iku kudu mulya. Tambah ngungkuli Abu Bakar. Mulane Indonesia iki urung Islam tenan. Wong urung mulya. Tapi kula diperengeno karo Allah wingi niku kaji kula. Kula kaji muk 6 dina lagi iki. Mergi tamu niku ngapes-apes. Aku dikandani karo guru-guru kula. Wong ku nek dieloki wong apes ya tambah apes. Jadi aku kaji, sedurunge kaji ku umroh. Iku tamu iku apes-apes kabeh. Wah repot iki. Mergi sakwuse peristiwa keren pireng nggih keren niku njelas aku ora kaji. Jadi kula niku kapan ana peristiwa gak kaji. Ajib. Sing dhisik peristiwa Mino aku ya ora kaji. Sedurunge ya kaji, bar peristiwa ya kaji meneh. Keren niku mboten kaji kula.
takone gini kok kasih mbah kok gak enak. Terus banyak ana kren. Bareng ana kren ceblok wong sing kepaten iku bungae ra karuan. Mergo dijanjeni apa ditebus 3 miliar. Mriki wonten teko mboten. Sampai saiki duit itu urung metu. Jadi pasti bang keren niku kula ya Allah ya Rabbi. Tamu ku pirang-pirang. Padha wadul gak dikei bayaran. Wah iki aku umroh bisa mikirake iki aku. Tamu kok ngenes kabeh ngene iki. Jadi bingi terus kasih ditawani kasih. Jadi mau 6 dino kula. Jadi kula teng Hilton lawange kula tutup, kula anggere ana tamu wis gak ana ngono wae. Lagi aku sawase kaji muk 6 dina. 6 dina ditambah 2 dina. 7 8 9 10 ning Jeddah perjalanan. Lagi iku. Niki Allah.